Sepi ra ono wong ngajak madang geden. Ya ora mung kuwi tok. Nyatane balung telat-telateni Wis ini. to menengo, sesuk tak belehke jaran kipang. Tenang ae. Selamat pagi anak-anak. Pagi Pak. Do ngendok urung. Dereng Pak, kula gatel sithik. Lah nganu Pak, mboten sakit ngeden. Kula bebelen Pak. Wis. Piye iki? Lho. Iki kancamu ndi iki? Ngerti ra? Sing dhuwur Pak, bocah kembung. Lha dalah. Aku kembung sakmono gedene piye kuwi? Ana apa ki mau? Mangan kolak uang Pak. Yalah. Kolak uang bareng dipangan. Ana tikus mangan roti. Kai. Asem iki. Kayak ngambu tok lho. Ayo wayahe mlebu. Wayahe mlebu. Inggir. Jabang sapi tenane iki. Jane sing dhuwur ya kei pintu to, Pak. Tolong Pak, ana sing merambat-merambat. Apa kae? Wih, Pak ana tikus gedhi. Ana tikus gedhi Pak. tak gembos e. Aduh, alah. Alah mlebu nangan. Ngene alah mlebu kene Pak. Aduh, untung ora mlebu Pak. Nek mlebu lah ya torpedoku rusak. Terus nuwun Pak. Wah iya, torpedomu rusak ya. Repot. Tak sebel ya. Wih, logok jaran kuwi. Ojo, aku kabur kok. Wah. Wah iki tak gembosane ben rada cilik. Alon-alon, Pak. Aduh, loro. Bocah nek cilikane mandi bola nggo anduk ya ngono kuwi, dadi kaya bal. Apa? Tak serutukan maut. Iya. Waduh. Aku malah dadi kembung. Wih. Lah dalah. Iki iso diperes iki torpedoku iki. Rasain lu. Pak. Iki torpedoku, Pak. Aduh. Alah. Mules, Pak. Jabang bayi. Traktorku gembos. Tulung. Ana wong nulungi. Waya tangi, Buke. Waya tangi. Ono apa, Tik? Buke lemu, Pak. Wis. Aku dadi sakmono. Piye Pak, nek aku lemu ngene iki. Ora apa-apa. Cintaku padamu pokoke. Tak cilikane kandang sapi. Do kembung murah sapine.